Tuh lho do, anak, niku songko tuh luadani Nabi Musa. Lihat anak-anak dhewe -anak diwi, kaya tiru Nabi Musa juga geni ya mungkin mawon, jecel ra. Lho, paduwe Musa berarti sakti munduraguna, monggo. Eke-eke neng Jawa, sing apik api duit, pen. Juga pen, kaya orang tua kaya senang, hmm, dati pegai. pegai. apa? Dati tukang Bang nari itongol lah. Ini cukup kesenangan. Orang-orang oh, ini cukup pengen. paling dadi sebenarnya minum minum, tidak hanya minum minum. Soalnya anak-anak. Ini cukup Oh. Sintra ini. Sintra ini. Sintra ini. Jauh. Jauh. ken milih. Oh, ngedunke anak niku ken milih ora kon dolanan. Berarti ora lae bar dolanan, ora istikhar, ora istihana. Cuma ndeleh kene sing sampean kudu sing takziman, berarti aja dikakene ning isore yasine. Kakene ndi ya kakene ning dhuwur meja anak kon didunke njur milih nek pancen ana tulisan Arabe. nek anak niku ora niku nyoba thok jajal wateke anak engko kaya apa njur kena budaya adat ngono ya jos niku syariat-syariat jupuk syariate -syariat nabi Musa nabi Musa niku lahir pada era Firaun Firaun karo wazir sak wadya balane perdana menteri karo penasihat kerajaan Mesir niku bakal ono sing iso ngalah ke Fir'on kerajaane kedudukane dan sebagainya <tuh>. akhirnya Fir'on di kapan ono anak sing Songkobani bani Israel lanang kudu pateni lah Ibu E Musa niku pada saat niku petengan gede. Akhire diungsekke ning nggon guwa. Bar diungsekke ning guwa, Nabi Musa lahir karena nek konangan kuwi kok meteng, saiki kok wis anak mesti dibluruh pak dipateni. Akhire ibuke Nabi Musa dilarung Musa iki, diwadahi wadah peti jur dilarung. Nek nah, nglarung priye? bahasa ning ngaten kula tetep badhe ngopeni anak kula Gusti ning berhubung karena Firaun Pak Maten iki kula bayi niki kula pasrahke jenengan. Dadi makne Nabi Musa niku wis agamane tauhid. Agama tauhid niku napa ya agama sing mempercaya anane Gusti Gusti ingkang harjo jagat, Gusti sang yang wenang. Agar dilarung temen, dilarung dilalah Mandeki niku dilalah nenggon kawasan kerajaan, kerajaan Mesir. Nenggon dayang-dayang donge pas ngubayi, dayang-dayang pas ngerisik-ngersik. Uh, lah, donge pak, donge dijukuk lukuk bayi lanang. Bayi lanang dilalah pada saat niku Garwane Fir'on jenengi Asia niku tembriku. Al-Qur'an Robbani dibuka ngaten wis langsung seneng. Lho kok bencer bening gaya ngono. Akhire gobali. Gobali bojone Firaun nesu. Firaun niku wong kondang, Firaun niku balane Nabi. Apa cek keluarga sangka wong apik berhubung Firaun niku ora tau lara, ora tau mriyang. Mula nopong korak tau loror, orak tau mbriang kan sombong. ora tau kentean duit, orak tau kasatan rejeki fir'oniku. Tidak <tuh> dewi dikai, kadang kurang rejeki, kadang mbriang, main dewi, main ora tiru, fir'on. Dwi-dwi terus lah sampe sombong. Pak Tukuroko isuho terus sombong. Dila opong ngelinteng, ngelinteng. <tuh> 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 opong, ngono sebab sampe ane itu duit terus. Jejel tau ketengsek. Ora tau nginong ngono. Ono rokok apa digletake sanding opo apace. Apa ngono ki ra. Sebab sampean duwe rejeki terus mulakno duwe rejeki terus ya ora apik. La waras terus beriang, yorak yorak ya ora apik, ya mbriyang, kadang rak duwe dhuwit. Nganti Pak Teku udud siji e utilan ora duwe. Niku apik niku. Dadi sampean nyonone Gusti Allah aja Gusti Allah kok cetilmu ora kuwi apik kanggo atine dhewe. Lah diweroke Firaun-Firaun tetep pak dipateni. Asiah ngom matur ngaten, ampun dipateni. Engko nak gedhe kok pancen blalu ya nak peteni tak openan. Termasuk wong wedok sing direksa Kali Gusti Allah niku Asiah. Jadi Asiah ora tau kena dilinggis karo Firaun. Asiah jur uh, sapa bojone Zulaikha niku mboten kenging dadi Pak Nyikat Asia mengker Firaun ora iso Zulaikha Pak disikat saurunge jodone jane Nabi Yusuf tetempling kok ora gelem niku direksa kali Gusti Allah temenan asli lha adoh wis tetep kuwatir terus. Lah umur pitung wulan nek cara wong Jawa niku wis mulai didunke. Lah didunke Nabi Musa wis iso mlaku. Akhire ngene, tetep bayi iki tak peteni. Berhubung nek tak peteni ang ya wis ngene ae, eh, nak Asiah matur ngaten. Ngane ngene sang raja disukani kale siji mawa nomor loro rupaning. berlian po dhuwit apa bondo braja. Wis pokoke rena-rena dikae loro niku. cara gampang dikae loro siji geni nomor loro bondo. Ana sing andhake siji geni nomor loro susu. So -so. Wis rena-rena perkara loro. Ana sing andhake meneh nek ning badhe ya rena-rena. Ya ana pari, ana dhuwit, ana emas, ana doa, ana bre. leh dilalah Musa meddun meddun milih mawa. mawa mawa kan gila ngayang sih wah mawa utuk keni mawa kae sing gawe nyetrikombian dhewe kae oh. ah, nyate Kang Bis oh. kae tapi kan potokane gedhe akhire karo Nabi Musa di maem mulane Nabi Musa ning kono tekane gedhe ilate celak celat akhir jaruh Gusti Allah Karena kanggo dakwah, men ora celat, men genak wong anggerti kandani, men langsung faham. Akhirnya waco nidungo, robis rohli sodri, Wayasirli li amri, wahlun ukda lisani yafkahu kauli. Niku diwaco, termasuk niki kangge ke ngarpe wong sing sengsambian mokwedini. utawa gawe nagih utang. utawa kanggo nyirep pak ngelamar utawa sampean ning kono kon maju tapi ndedeg macane robis rohli sodri wayasirli amri wahlul ugdatam milisani yafkahu yafqahu kauli diwatekne niku sampean pak kon ngomong dalan ning jogja ujug-ujug di KMI nahlil ke ugi KMI ngomong lah kuwi kok ora iso oh kalingan maca robbisrohli sadri wa yassirli amri wa hablul uqtatam mil lisani yaqahu kauli niku wis ra dredhek kok cek dredhek sampean posisine lungguh nek lunggu ngaten sampean dangkat sikil siji ra dredhek nek sampean bentuke ngadek sampean jejege niki dijejege ngaten Ini posisi ngadek, kalih maca niku. Tahlil ke, maca moco yasin yang tahlilan. Selajengi imam tahlil kula kulepasrakan Bapak Sopirin. Hah, lagu sampen sike le dunjung siji. nek sampen di ngeni, -nye. <coughs> ini kucik nredek. Umpamu ini tangan ini sampen nyegel mik ngeni. Ya, cara ini pere, ini nek wedi tangane dingenekke dredheke ilang kitab yasin e ojo nganti di ngene lu ngene <tuh> hmm. yasin kletakke ngaten sampean ngaten ngene niku ora dredhek jurum napak utang barang maca niku rob bisroh li sadri wa yasirli amri wahlul ugdatam milisani minangka kanggo lisan sampean mateka nyebut utawa matekai kali sahabat Umar Al Faru. Umar sahabat Nabi sing hulafa Urasidin. yang kedua niku sampean mak sebut niku termasuk Khizib Barki. Pak Khizib Barki ra iso wis tuwa-tuwa kok. Nah, kecuali Capondok, Wecani wacani Hizib Barki. Niku kanggung getak niku insyaallah medan. Pemene santai. Pak nyaru tangkapan sampean le. Yang kau nanti duit, Pak nyaru tangkapan. roke iku wis ndrudeng. Jur. Akhire Nabi Musa ke oh hak akuan. Kok njuguke malah geni ora susu. Nek susu berarti kan seneng dunyo, seneng masalah kok kono, karo Dewi Asia pancen engko nek njuguke geni Ampun di peteni, oh, siap. Akhirnya Nabi Musa di lelanjuku geni. Akhirnya <coughs> melonyoh beriki. Lah Nabi kok melonyoh? Ya melonyoh orang di idini. Allah kan melonyoh. Lah geni kok Neng Ibrahim kok orang melonyoh ke. Ya orang melonyoh sebab Nengku di idini. Allah kan ojo melonyoh Ibrahim. Jadi artinya makhluk niku berubah. Orang salawasi. kene panas mboten salawasé ndelok tergantung indhine Gusti Allah ridane Gusti Allah. Mula anak apapun segala nyambut gawe dhewe, ibadah dhewe njaluk ridane Gusti Allah. Mangko neraka ben anggar Gusti Allah rida. Nek Gusti Allah rida ning neraka penak. Kumpule artis di. <tik> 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 Tepo aja ngenyek. Malok nang neraka jare kaya ngenyek kuwi jenenge. Nek dak ra dirindo ni panas. Neraka gaya geni nek akeh. Sebab nek teku ra rasa teku rek. Ngece kuwi jenenge. No. Tuh. temenan na, Nabi Musa <sa> ma'amke nila. Tuladha ke anak niku sangka tuladane Nabi Musa. Lah anak-anak e dhewe kon tiru Nabi Tirun Abi Musa jukuke geni ya mungkin mawon jajal ra. Duh, opo dhuwe Musa berarti sakti mandraguna. Monggo eke-eke ning, ning Jawa sing apik api Duit, pen. Jukuke pen kok wong tuwa kok seneng. Hmm? Dadi pegawe, pegawe opo? Dadi tukang bang nariki tonggol wae. Oh, ini cukup kesenangan. Orang-orang ini iki paling detiknya sebenarnya minum minum, tidak hanya minum minum. Tidak ada apa-apa. Tidak ada apa-apa. Ini posisi mau juga umpama Quran Yasin papa niku mung pak ngandake tafaul imtisal itibar sangka zamane Nabi Musa itibar contoh dari Nabi Musa Biasa nih anak sing kaya ngono karaktere yang demikian karena kuwi anak rundu desa so. lho kok anak kok jukuke dhuwit oh berarti sampean sugi ngono sampean aja dikeki rokok ning kono ku la udud Singkai sing kae sing apik-apik. Kuwi apik-apik -api rakelem milih malah medhun luru juga juk tegesan oh sampean Pak dadi rasum berarti. Ana oh, no, pirang-pirang. Wis duwe depe sak tampange kok jupuk isa wegah neraka akhir mingrem ngono malah juk wedange weke wong oh berarti sampean saiki ncerandu Biasanya ngomong, inti salto niku nguri-nguri budayane Nabi Musa alaihissalam. Kenok-kenon sebab niku syari'atnya Nabi Musa. Niku mbeten dimansuh oleh Allah, woh. Cerp-cerp, ngomong. Berarti wisra'no pertanyaan, rah? Nah, lanjut.